Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyatil ridwa illahi ta'ala wa ridwa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammadir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa thumma ila hadrati Syekh Abdul Qadir Al-Jalani. Wa thumma ila hadrati Sayyidi Syekh Abdul Hasan Ali Asyadili. Wa thumma ila hadrati Sayyid Abdul Malik bin Yas bin Yahya. Wa thumma ila hadrati Syekhina wa mursyidina wa murabbi ruhina Maulana Al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin Da bin Yahya. Atalallahu amrahu fi sihah wa afiyah. Wa thumma ila hadrati jami' masyayikh Darut Tauhid Al-Hasaniyah. Wal jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Min masyariqil ardi ila magharibiha. Barriya bahriya khususan aba'ana wa ummatina wa ajdadana wa jaddatina. Wa ustadzana wa masyayikhana. Wa masyayikha masyayikhina wa liman istama'na bisahbih. Wa nakhusu khususan suhabi hadzal kitab an-nasahid diniyah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'anna bi ulumih wa maddana bi asrari wa ad'alina min barakati fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala alaihi salatu wassalam. Idza marartum tatkala nang liwati sira kabeh bi riyadil jannati kelawan taman-taman swarga farta'u mangka padha mangono lan melua sira kabeh. Kila den ucapaken Mariyadul Jannati. Ma iku apa Riyadul Jannati utawi taman sare-sare swarga. Kala ngendika sinten Nabi hilaqul dzikri yaiku golongane zikir. Wa fi riwayatin lan ing dalam siji riwayat majalis dzikri yaiku tempat-tempat berzikir. Majelis zikir. Wa waradalan tumeka apa dawuh fil hadis ing dalam hadis atau wili kang dawa alladzi kang awalu kang utawi kaitane hadis iku kalimat innalillahi malaikatan innalillahi stune iku kedue Gusti Allah malaikatan pira-pira malaikat sayyaratan kang padha mlaku fil ardi ing dalam bumi ya tulubuna kang padha golek sapa malaikat majalis dzikri ing majelis zikir summa saka mengko nuli nekaaken sinten Kanjeng Nabi al hadisa ing hadis ila angkala tumangka marang ngendika sinten Nabi di akhirnya ing dalam akhirnya hadis. Jadi iki isa menerangkan tentang berzikir kepada Gusti Allah. Wa qala alaihi salatu wassalam idza maratum bi riyadil jannati farta'u qila ma riyadul jannati qala hilaquz dzikri wa fi riwayatin majalisuz dzikri. Dari Kanjeng Nabi ketika kalian melewati taman-taman surga farta'u maka ikutlah kalian. Sing dimaksud riyadul jannah yaiku apa? Sing dimaksud melewati riyadul jannah yaiku apa? Kok awak dhewe dikon melu, dikon melok kumpul
Sing dimaksud wala hilaqud dzikri. Sing dimaksud kanjeng Nabi yaiku golongane zikir. Dalam siji riwayat majalisud dzikir yaiku majelis-majelis berzikir. Jadi ketika awak dhewe melewati suatu tempat kok ndelalah ning kono ana majelis zikir, ana kumpulan-kumpulane wong sing berzikir kepada Gusti Allah, awak dhewe ya melu masih ora kenal ndak ya melu gak apa-apa. Wa warada fil hadits at-tawil alladzi awwalu inna lillahi. Dan telah dijelaskan juga pada hadisnya Nabi engkang panjang yang mana permulaan hadisnya kayak gini. Innalillahi malaikatan sayyaratan fil ardi yatlubuna majalisa dzikri. Bahwasannya Gusti Allah iku nduweni malaikat engkang mlaku-mlaku cara mana mider ing dalam bumi yang mana para malaikat tersebut itu mencari majelis-majelis berzikir. Majelis-majelis zikir itu sing digolaki para malaikat. Semasaqa al-hadis ila anqal. Kemudian sampai pada akhir hadis ya panjang pokok. Apa jenenge hadisnya Kanjeng Nabi ini. Fayaqulu maka ngendika sinten Allah Gusti Allah lil malaikati marang malaikat. Ushidu nyeksakaken ingsun kum ing sirabe anni ing sedaya ingsun. Qad ghafartu iku temen ngapura ingsun lahum marang wong-wong sing padha zikir. Ai dzakirin, ai lidzakirin tegese wong-wong sing padha zikir. Wa baitulan pareng ingsun hum ing zakirin. Ma ing perkara yasaluna kang nyuwun sawa zakirin. Wa a'adtu lan ngreksa ingsun hum ing zakirin. Mimma sang perkara yastaizuna. Kang nyuwun reksa sawa zakirin. Maka Gusti Allah dawuhi para malaikat. Ushidukum anni qad ghafartu lahum ayyid dzakirin. Aku bersaksi, Gusti Allah bersaksi. Gusti Allah menyaksikan kepada kalian bahasanya Gusti Allah itu akan memberi ampunan kepada orang-orang sing berzikir. Itu disaksikan karo para malaikat. Wa taituhum mayas'aluna. Dan Gusti Allah akan memberi permintaan orang-orang yang berzikir. Memberi apa yang diminta orang-orang yang berzikir akan diberikan kalian Gusti Allah. Dan Gusti Allah akan menjaga orang-orang yang berzikir dari perkara-perkara yang mereka minta untuk Gusti Allah jaga. Fataqulu maka matur sinten al malaika fihim ing dalam zakirin fulanun utawi fulan iku abdun yaiku kaullah khata'un kang akeh lupute wa inna marralan ayang pemestine ngliwati sapa fulan fajalasa mangko lungguh sapa abd wa qul maka ndika sinten Allah taala humul qaumuhum utawi zakirin iku al qaum la yasqa kang ora cilaka bihim lawan campur kaum apa halisum sapa jalisum sapa wong kang awar jagongan karo kaum al hadis wa utawi hadis masyhurun iku masyhur. Terus malaikat ngucap ngomongi marang orang-orang sing sedang berzikir iku mau fulanun abdun khatta'un. Seseorang tersebut yaitu
kaulane Gusti Allah engkang akeh lupute, engkang banyak salahe. Wa innama marra fajalasa ma'ahum. Dan ketika seseorang tersebut melewati suatu tempat, kok ndelalah ana satu majelis zikir dan ia ikut bersamanya, karena melok berzikir, faqulu ta'ala, maka Allah ngendika, humul qaumu la yashqa bihim jalisuhum, yaitu orang-orang saya berzikir, yaitu satu kaum, satu kumpulan yang tidak akan celaka ketika awak dhewe melok kumpulan tersebut. Manane nek awak dhewe melok berzikir iku insyaallah diselamatno kalian Gusti Allah. Wa huwa masyhur, dan hadis ini iku masyhur. Wa qad ikhtara jama'atun min ahlin tariqati tasawufi wallahu alam bisawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.